asal usule kutha Surabaya, garwa Prameswari Majapahit garwane Prabu Brawijaya, nalika siram ing taman bebarengan karo para sisihane panggede Majapahit dumadakan ilang musna, Majapahit geger. Prabu Brawijaya banjur ngutus sungging Prapanggara nggoleki garwane sang Prabu ing tengah dalan sungging dipetui Nabi Kidir lan diparingi katrangan yen Prameswari Majapahit mau wiyasedo didusta dening Iwasura lan Baya. Iwasura lan Baya nalika andusta Prameswari Majapahit mau apengawak manungsa. Nabi Kidir banjur mundhut pirsa marang kekarone kepriye larah-larahane dene wong loro mau andusta lan mateni Prameswari Majapahit. Nalika didangu dening Nabi Kidir kekarone padha barjur tutuh tinutuh awit padha ora rumangsa dosa jalaran anggone mateni Prameswasi mau saperlu mung kanggo lebong weteng. Sing ngajak-ajakan dusta lan mateni Prameswari Majapahit kuwi Iwasura dene Baya mung padha karo melu ngombyongi bae. Nanging Sura ora gelem ngakoni dosane sateruse banjur tuwuh Pandhakara padha karo antarane Iwasura lan Baya. Perangi Iwasura lan Baya ora ana ing daratan nanging ing kali. Kaya mangkono trajangi Sura lan Baya anggone padha gelut loro-lorone padha kuwate ora ana sing kalah ora ane sing menang wong loro padha keketolehe gelut saengga awer dadi siji. Usanane amarga wis ginaris dening sing gawe urip Sura lan Baya banjur musna tanpa lari samusnane Sura lan Baya, Ratu Jenggala tumedha ing sapinggire bengawan. Sri Naranata andamu marang kawulane saperlu mundhut pirsa mula bukane wong-wong mau padha ana reksa pinggire bengawan kahanan kang kaya mangkono iku Sri Naranata banjur ngendika. Besok yen ana rejane jaman papan kene bakal tak jenengake Surabaya.